Truk gandeng sing ditumpaki Chandra Pratama iki ngguling nok pinggir dalan sakwise bane mbledos terus ngalami kecelakaan. Peristiwa iki awale pas truk teko etan nuju ngulon. Luwih tepate nok nggon medhun mara-mara ban gandeng ngarep sisih kiwa mbledos sampe truk sing ditumpaki oleng ora iso dikendhalikno. Truk lagi mendek sakwise nabrak tiang lampu sampe pucat. Sing paling nemen nok kaca sing diamot, ewonan lembar kaca sing pecah nutupi dalan gawe wong ora iso lewat. Amarga kedadian iki arus lalu lintas nok jalur ring road sempat keganggu. Kaca sing landhep gawe wedi wong sing arep lewat. Polisi teko Polres Tuban ambek pemadam kebakaran diewangi warga sekitar bendang cepet nglakokno evakuasi material kaca. Nganggo alat saeneke ambek semprotan banyu petugas jajal ngresiki dalan ben aman pas dilewati. Untunge ora onek korban nok njero kedadian iki, tapi kerugiane kira-kira 20 yuta ripis. Saiki kasusé wis ditangani ambek unit laka lantas Polres Tuban kanggo penyelidikan luwih lanjut. Siki Muhammad, JTV, Tuban.